suai-suai Pak Hajar. Hajar. Mimi Hajar. Mimi Hajar sayang. Hajar masih suai-suai Pak Hajar. Ditonggoni. Bakal bohongan, sumpah mati demi Tuhan, cintanya beli bakal hilang. Bapak ajak sayang, ini aja. Sampean khawatir mengko kawe wira seisine jiwa ini aja seisine ngati cuma nok ana sing kedemeni. Sebab cinta nek kakang mung cuma siji ya kanggo sine. Sopan omong aja lokat sing gawe gawe arep. Sebab cinta nek kakang sing dunia dia cuma siji. Aja dari cilik ati kakang wis bener-bener sayang karo siramu nek wong ayu. Mang li pengen aja lok nolak karo kepenginan nek kakang. Sebab kakang cinta nek setia karo nek wong ayu. Apa sih bener janji aja muning lambe bay kakang si durung percaya khawatir beli setia kula demen pisan gaya mau pisan kakang pada baik cuma nok ana cinta kakang kulan ira kulan piubah ning ucapan ni sampean khawatir mengko kawe wira sini ngati seisini jiwa cuma nok ana sing kakang cinta kakang kulan era kulan bingung spesial buat Mimi aja sama Papa aja. Sana diri wadudah simpel aku saja keterai nanging sing jadi kecinta
ora bakal mandeng sing jarane kudu larang. Sanajan pirang-pirang wae dia alsi bener janji ni aja muning lambe bay kakang si durung percaya watir beli setia seno cinta ini kakak kulan ira kulan pipa ring ucapane sampean khawatir mangko gawe wira seisi ning ati seisi jiwa cuma iya yang sing tercinta.